Oh. Oh. Oi. Oh. Alah Muhammad. Oh, kowe iki bejan. Warga Sarigunan duwe dalang eloke kaya ngene bejan. Nggih napa nggih? Aduh. Iki panitiane ra nyepaki ombe-ombe ngono to. Aku njaluk ngombe. Ket mau rumah sakit garingan ning kene. Aku yo ora enek. Tuku warung cedak, tuku. Warung cedak warung itu tuku. Ayo. Nyambut gawe, nyambut gawe. Buat gawe, oke. Tepuk tangannya mana dong? Ah. Oh, oh. Hey. Pokoke dina iki digayengke. Walaupun sesuk iki kanca-kancaku mung tak bayar 50. Dienggo ngregengake ning kampungku dhewe. Nggih napa nggih? Buta gedene sakmene. Aja ya, ngene moyo randang digolekno tuding mobi. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula mimik riyen angsal napa mboten? Tak mimik riyen nggih. Walah. Wah, mumpung ditunggoni karo ownernya roti sajiem. Pokoknya tak jaluk pokoknya. Mengko wae tapi. Alah sundul ora iki. Yan. As. Woi. Woi. Aduh Yong, iki ngono butane abot tenan lho niki. Ana 5 kilo lho iki.